saiki urip ning jaman sing wis merdeka iki, Pak. Wis ora kejajah maneh. Alah, aku kejajah. Apa? Karo bojoku. Aku bendina jari duwe. Berarti awakmu kejajah? Alah, bapak-bapak paling ya padha karo aku, apa nek sing ibu-ibu sing isu senam kuwi. Isu bojone sowenam sing ketok ngowene, sing lanang babat tebu. Berarti awakmu rumangsa kejajah. Kejajah bojo. Lah pas kamu ora kejajah piye jajal? Kowe ngopeni wong wedok jajal piye jajal? Ngopeni wong wedok yo mesti njaluk apa wae tak weneh niki, Pak. Contone. Njaluk gelang. Tukokne Engko nek gak ditukokne lambene modot seminggu. lah ya umpamane bojomu njaluk gelang mbok tukokne. Tak tukokne gelang. Bojomu njaluk daster mbok tukokne. Tak tukokne daster. Bojomu njaluk kudung mbok tukokne. Tak tukokne kudung. Contoh wong lanang gampang stroke kaya awakmu kuwi. Lah yo berarti kejajah bojo ya, Pak. Kawe dhewe kejajah. Sepurane ya utang sik lah piye antara ranggo duit kok. Kan aku wis sombong to. Bayar sih baru main. Lah piye wong wis kadung kok. Lah kowe penggangnya ya jari duit ning dompet, jari duit ning jok. Bosong ini wis bar, om gak iso membayar to. Lah iya. Tapi terusan ini Ya utang arep piye nah. katamu Kok jaran malah dimatakno. Ngono iki sing salah ya kowe, enek wong lewat ya mbok tawani. viralno kowe ya. Viralno kowe ya. Mbok iya to, los. Mari main gak gelem bayar. Klep rupane bar main ra gelem bayar. Kurang ajar kowe ya. Kurang ajar. Ya ya padha penake ya kok. Innallaha ma'asobirin. Alah. Iya ini apa tadi? Iso inallah masobirin iki lho. Ya wong sabar ki kasih Gusti. Lah hubungane karo syukuran ki apa? Ya wong syukur ki kudune sing sabar. Wong ngene iki nggone wong ora sabar ki oke wong nggon syukur ora sabar. Saiki aku tak takoni Jal. Pripun? Awakmu nglakoni sabar karo Nggih. nglakoni jujur angel ndi? Ya angel sabar Bos. Angel jujur Bos. Jujur ku angel no. Sabar ya angel padha angele kuwi loro-lorone. Ya Dek ya. Angel sabar. Angel dasare apa? Sabar Saiki lho lagi wong awake dhewe umpamane ya. Umpamane Melaku numpak sepeda motor terus bane gembos. Gelo lho niku Bos. Gelo. Umpamane tanggapan ngene iki sampean potong ya gelo. Sing ngedekno Masjid Demak sapa, Dik? Sunan Bonang, Sunan Alah, ora iso. Aduh, ora iso. Lah sapa Sing ngedekne Masjid Demak sapa? Sunan Bonang. Ora iso. Kalijogo. Ora iso. Sunan Ampel. Ora iso. Sunan apa? Ya takono to. Sing ngedekne Masjid Demak sapa Mas? Sing ngedekne Masjid Demak tukang-tukang. Mun sewu. Kang yo Saiki sampean Lah Mas. saiki sebabe apa? Kok uyah iki asin jajal, kowe tak tekoki. ya sebab yo mengandung garam. Garam dengkulmu kuwi. Mengandung anu Alah apa? Hibrigionit. Hibrik apane kowe? Ya jajal Molekul fisika. tak tutuk lambemu. Lah pancen sampun kinodrat to. Kinodrat karo Ya ora Gusti. iso sebab uyah kuwi kudu asin, Dik. Lah iya lah iki tekok uyah lah saiki tak tekok uyah sebab apa kok asin jajal. Lah sebab apa uyah kok asin? Ya mbok dilat kok men lho. Ya Kok ganggu wae iki lapo sih? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya apa? Aku ki ki repot, gak ngerti repot ta. Sibuk iku lho. Kok telepon ae. Tanjaya telepon ku lho, lek gak penting ku lho lapor telepon Raini. Saiki ngono kan itu cuek, masih aku dicebong wedok pada Raini kuno cuek kandhan. Ya ora cuek ngono wis diomongi sibuk kok malah telepon ae. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engko yo gak kudu WA. Lah terus njalukmu piye? Karo Ani, lek wis gak seneng aku ku ngomong. Lah terus aku lho kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngomong anake wong. Wis seru. Sing arane anake demit sapa? Kon kemene lho lek bongkok kok piye rupane. Lambemu ki lho. Sapa ora jeplak. Itu dalilnya la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Ora tekan ora nyanyi. Pucet dek aku maca ngono pucet. Alah pucet padane kancane iblis apa ya pucet tak tapuk lambemu tenan kowe. Kuwi tegese pripun Mas Yudo? la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sok sapa sing gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti bakal ditambah nikmate. Sok sapa sing kufur tidak mau mensyukuri nikmat Gusti sesungguhnya adab Tuhan sangatlah pedih.
ngrungokno kupingmu. Iya, Aku ki seneng kulek karo Mas Yudo kuwi. Ngilmune kasepuan ilmu agama canda. Iki lho, Pak Eko mengakui. Manuke jejer siji. Manuk jejer siji ning dhuwure pari. Ana arek wedok kok metu bengi. Manuk dengongok no tuli pipi. Manuke jejer telu. Manuk jejer telu ning dhuwure buku. Ana arek wedok lewat ngarep omahku. Mandong dengongok tet nutuli pupu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye kabare bola? Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Bapak mau nagih duitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa enggak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Balurah sregepong ibadah Pak Camat salat aja telat Pak RW salat aja dhewe RT ne ra salat ditapuk lambene Dipedhot sithik ra kowe. Ora mau. Pedhot titik kagol kaya. Aku ora iso nek dawa-dawa. Amang. Sithik to. Gah, Sithik. mah ku senengane kok meksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Lho, kaya padha muni tekan wae. Alah. Ling samyan ke Nek aku mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah mi. Sama uri. Kowe nek kowe aja mandek, aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Muntir kuwi saka tembung jarwa dosa. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbul lek. Apa sebabnya berani rodo? Rodo kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane jarani rodo. Kok iso pinter lah. Aku imbul. Lah, sing cilik-cilik kok darane ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiru siji-siji? Lah nek dikempel dadi sitoke kaya iso munyer. Oh iya ya. Ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki garbu. Apa gawe jane garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Garbu lah ya mesti mbegar. Terus tengahnya nek rodane iki garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Mesti nek gak mbegar gak iso mlebu. Iya. Dadi ban. Lah, sing iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki diarani ban. Nah. Apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet iki mekare nek digeret. Kaya ica kamu ya. Aku imbang lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sade. Apa sebabnya jane sade? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal nek cepet mesti budal.
cepet. Nah kalem ya, kalem. Cepet mendidang nyut udah. Bel. Bel. Itu kering. Bel. Bel ki Bel. artinya kering. Loh, kering lah unine. Nah iki, lah bel itu artinya apa? Bel. Wing juga. Bel ku si.